Bu, niki kula saking siswa SMA Negeri Mojogedang badhe wawancara Ibu tentang barang ingkang Ibu produksi. Sakderengipun kula lan rencang-rencang miwiti wawancara badhe tangket. Asmanipun Ibu sinten? Artini. Menawi alamatipun Ibu wonten Ya tekan. lengkapipun. Tekan RT 1 RW 3. Nggih. Menika barang menapa nggih Bu ingkang diproduksi? Kerupuk bawang, kerupuk rasa bawang. Nggih. Lajeng bahan-bahan kangge ndamel kerupuk bawang nika kenapa mawon nggih Bu? Tepung terigu, tepung kanji, ya tepung terigu, tepung kanji, bumbu-bumbune ya bawang, garam, sama micin. Lajeng kados pundi nggih Bu? Carane ndamelipun kerupuk. Sebelumnya dijemur dulu selama 3 jam. Setelah itu digoreng 2 kali, wajan 2. Lajeng kados pundi caranipun nasaraken produk kerupuk bawang niku? Dipasarke ning pasar-pasar karo distorke ning warung-warung. Dados ten warung kalih ten pasar-pasar. Ya, warung karo pasar. Nggih pun Bu niki mawon ingkang kula tanyakaken. I got so much motherfucking design on right now. Bring it down, make it clap. I got 3 old thoughts, new block.